Piro? 9 juta susuk. 9 juta susuk tahun 2013. Ban-bane apik ya ijeh ya. Siap pakai ya. Siap pakai. Khusus dina iki piro? 6 juta 2013 mati pajak. Pas yo. Pas surate. Ora oleh dikurangi yo. Surate komplit ya, mati pajak ya. Wah. Komplit iki. Kulit kebo bodho korban. Korban iki mang ayo dijahit kok bloko. Iya. Barang nyari. Barang 2021. Regane 10.800 susuk. 10.800 ya, montor 2021 mok 10.800. Masya. Kulit kebo, joke nggo kulit kebo. 2016 11 600 mek susuk. Lho, Barang nyari. Scoopy. Barang nyari. Scoopy ya kek masuk yo. FI double halus. Double halus. Barang nyari. Rupane Loh, ya ana biru-birune. Wah, api ngene. Barang nyari. wah. Barang nyari. Juta iki pun Juli yo. 6 juta pun Juli. Wah, montor rupane biru apike ngene. Birunya lho. Lah iya. 6 juta pun Juli ngene ae. Weh. 6 juta pun Juli 6 juta. Siap nggo kulak bensin bosku. Injeksi irit 14. 9,5 ae. Cocok. Bisa dikurangi lagi. Piro iki yu? Kilo WR 17 nego. Lah karo wonge karo montore gedhe, montore. Lho kena gedelian lho. Kena nggo delikan ya iki ya. Lah gedene ngene. Walah, istimewa. 2022 17 nego. Pajak baru bahan. Adol pira lek iki lek? Oh, 4,5 mek susuk dhewe. Susuk dhewe pajak anyur ya? Anyar Mas, bulan 8 Mas. Bulan 8 wis anyur. 4,5 mek susuk dhewe. Ya, nenge. Masuk bro. 13,5 tahun 83. Lho sing duwe gantenge ngene. Lho iki tak bondet. Wah. 13,5 lur tahun 83 RX spesial pajak anyar. Oh. Weh. Info rego. Bening piro? 7 seprapat. Tahun piro? 2014 tembus iki. Iya, tembus aja. Tembus, oke. Original Kak. Oke, siap. Info. Pegapro 4, 8,500. 8.500 yo. 8.500. Wah, iki pajake 2 wer. Plate. Stripe ori. Oh.